Assalamualaikum, persiapan masak-masak untuk berbuka ke-11. Ape gawe anu aku mendol tempe langge. Tempe langge ini apa tak dang ben gak langu. Bapaknya ngedang gedang beceki. Yuk, masak apa hari ini? Anggitku ape penir mbah apa kuwi? Ape jangan bening kelor ngarep omah. Belum. Iki kelore nanti dimasak bening ngono wae wis. Gak punya jagung ya kelor tok nyel wis ben. Bumbune biasa brambang bawang, jagung enom, jagung muda iki sing utama iki mesti kudu enek iki nek enek iki gak nyus. Kunci tak ulek bar iki tak ulek. Bumbune diulek-ulek wis emput. Nah, ya dijegurno. Bumbu nyemplung. Pelan saiki wae. Poso-poso. Kelore ya tak cemplungno pluk. Kelore ya tak cemplungno plung. Wis karek ngudek. Paling 5 menit wis dientas. Wis main perkiraan poso-poso muga ora kasinen to piye ngono kurang apa. Alhamdulillah wis mateng lho. Iki jangan menir kelor. Pateni kompore. Ora sida bening menir diparingi Tante Dina jagung ya dene ya alhamdulillah ora sida bening tapi menir jagung mbekan.